Wulan wingi wis dikandakna nggih, wulan wingi dikandakna ingkang aran badan. Kelingan nggih. Sadurunge rono niki sik. Bismillahi mulane cahya. Ngerti mula? Apa mula? Awal. Ar-Rahmani sifate cahya. Ar-Rahimi zahire cahya. Bisa? Apal? Apal ya? Bismillahi mulane cahya, Ar-Rahmani sifate cahya, Ar-Rahimi zahire cahya. Ingkang aran badan ati. Nggih, sing diarani badan niku ati. Saged. Jadi lamun orang ngawasna ati berarti orang ngawasna, orang jaga ati berarti orang jaga, orang kerawat ati berarti orang kerawat, orang ngawasna ati berarti orang ngawasna, ora eling ning ati berarti ora eling ning. Wis terusna dhewe. Pokoke sing diarani badan niku ati. Atine ana pira? Akhirnya lah nih, mosok rapal-rapal. Bulan-bulan ora apal lho. Ingkang aran ati. Ingkang aran ati malah makan kacang. Ingkang aran ati jisik. Ampun ya. Ingkang aran ati iku ya Allah, mbok dieling-eling to wong. Jadi ngeling-ngeling apa sampean ngaji gitu. Ingkang aran ati iku iman. Jadi iman iku manggone ning jero, wujude ning ati, rasane ning, ketemune ning, wujude ning, rasane ning. Wong sing diarani ati kuwi Ojeng. Kok gandenge niki mengke? Sing diarani iman kuwi bener tapi mencolot. Ya kuwi berarti ngeling-eling uripe tok. Ingkang aran iman niku ya bener. Tapi bar kuwen. Ingkang aran nyawa, ingkang aran iman iku nyawa. Bisa? Ingkang aran nyawa apa? Iku mau. Angel men ya. Jare bukis dilawan. Bahasan sing dilawan kaya konon kabeh. Wis mah akuran kelawan bukis ngene wae lah nggih monggo ndere. Gak guyon nggih guyon ngapunten. Aja dilebokne ati nek kaya ngono. Sing diarani cahya bener ya sakti tenan ya, Pak. Suwe-suwe apal ya kuwi ya. Wis ketemu angger mantep yakin ketemu niku. Nggih. Ingkang aran urip. Ya Allah, pintere.
nek mantuk tak sangoni, Bu. Ingkang aran Allah. Nah. Ingkang aran zat. Lah, iki ono sing nyantol ternyata ya. Ya Allah, seneng kita gini. Paham, bugis dilawan ya. Paham betul. Ada nih. Masuk lali wae, masyaallah. Diulang ya. Sing diarani badan ati. Duwe badan. Neng kanan ta neng kene? Yakin? Wis. Sing diarani badan duwe ati. Neng kanan ta neng kene? Neng kene. Sing diarani ati iman. Duwe iman. Neng kanan ta neng kene? Kene. Sing diarani iman nyawa, duwe rasa, weruh. Ora. Nah, ruwet to iki. Sing diarani iman niku digawa napa ditinggal? Bareng napa bisa? Siji napa loro? Nyawane ning kanan ta ning kene? Ning kene. Sing diarani nyawa cahya. Sing diarani cahya urip. Sing diarani urip, sing diarani Allah, sing diarani zat. Gustur niki uga hakikat manjing rasane ini. Zikire nembe ning kene tekan kene jare. Nggih. Sing nembe bengak-bengok ki lisane ngono wis tekan ra gare. Padahal kudu ngliwati niki. Niki sing jaba jero napa sing jero mengjaba? Hah? Jaba men jero, sing jero men badane ning kanan ta ning kene? Nah, sakniki iki ning kene. Atine tenang. Yakin? Ora kluyuran. Setengah mana setengah mene. Ditenan iki, aja nesu. Niki ngaji diri pribadi ini dhewek, kula ora ngandhake jenengan. Kula ya kandha karo atiku dhewek. Sing biasa ya tak baleni, sing biasa marai ruwet badane ning kene, gitu. Atine ning pat. Bener. Imane ning turut dampiang. Nyawane ning kuburan. Cahyana ning kandang laur. Uripe ning Jakarta, Allah ning akhirat. Date ning swarga, rasane muter jagat. Ngene kok ngajak nyawiji, kok ngendi ceritane? Niki nek semrawut, amburadul, musak masik, adoh kabeh. Tekan mati ora iso tauhid. Oh iki ning kene kabeh kok. Badannya ya di sini, hatinya ya di sini, imannya ya di sini, nyawanya ya di sini, cahyanya juga di sini, uripnya juga di sini. Allah ya ning kene. Lah nek Allah ning akhirat lek tauhid Allah piye? Padahal jare tauhid ning ngersane Gusti saged tampi. Wis, mencolot.